Pandelenge manter adoh kenceng ngener pucuking Gunung Merapi. Subardi kaya-kaya wis ora ngrewes marang kahanan sakupenge. Nglamun pikirane temlawung ngumbara nut ilining angin, kemlayang bareng kelawan kumeluke kukus kang tansah gembuleng saka pucuking gunung kang mapan ing punjere tanah Jawa kuwi. Pancen wis meh semingguan iki dheweke tansah nglamun. Saben kolone ngenteni truk sing dieloni kebak pasir, dheweke mesti lungguh mencar. Dewi sinambi rokokan, dheweke ajeg nglamun karo mandeng kukuse Gunung Merapi. Wis udakara 7 taunan dinane tansah kisenan ndrewere kringet lan beseceke ambekan merga kelu ireng sing ajeg kemebul saka knalpot ing sadawane dalan Ambarawa tekan Kali Krasak. Mangkat mulih prasasat ora tau weruh padange ngomah. Mangkat isih isuk utuk-utuk mlebu omah maneh ajeg wis wayah isak. Ing saben ngalamune dheweke tansah mbayangake dina mburine, apa iya nganti tuwane besok mung arep dadi kernet truk. Nanging yen arep ganti gawean, kek gawean apa? Wong ora duwe keterampilan apa-apa maneh, jermung weton sekolah dasar, kek dununge ana desa perenge gunung, ngono wae ora nganti lulus, mung modal tekan kelas 5 mentok ing bab ragat. Yen pinuju ana dalan lan meruhi kahanan nom-noman sabarakane, kadangkala tuwuh rasa meri ing jero atine. Wong-wong kae kok bisa urip seneng, nguyang-guyu, mesam-mesem, sandangane apik-apik, gek racake padha sepeda motoran. Kaya-kaya sanggan uripe wong-wong kae bobote mung sak krupuk, dene bobot sanggan uripe dheweke sasat sak gerdu paribasane. Pametu dinane mung amblas mlebu pawon kanggo cagak urip wong telu, dheweke, embokne lan mbahne lanang sing wis tuwa lan loro-loronen. Mula saben angen-angene mabur ngetutake gembulunge kukus Gunung Merapi, Subardi mesti banjur nggogo mendahne yo senenge yen uripe bisa kecukupan. Ketunggon bondo brono mesti bakal bisa sliwar-sliwer sepeda motoran kaya sing saben dina disumurupi sak dalan-dalan. Omahe mesti ora bakal gedhek pating tromplong maneh sing yen udan ajeg bingungake golek ember kanggo nadai sing bocor. Nanging kepriye carane mujudake impene mau? Ya bab siji kuwi sing ing wektu seminggu iki ngridu pikirane. Yen awan tansah nglamun, yen bengi klisian ora bisa turu. Ing awan kuwi ing pandelenge kukuse Gunung Merapi sajak rada beda karo adat saben. Kaya-kaya ngatonake bleger sing gonta-ganti, wujud ula naga sing leker banjur ganti wujud macan, ganti maneh wujud kaya candi Prambanan. Keri dhewe wujude memper wong wedok sing ngawe-awe karo mesem. Panglamune kandhek nalika supire bengoki yen treke wis kebak lan akon supaya ngratakake pasir ing dhuwur bak. Sauntara supire mbayar jajanan ing warung, Subardi
ngeblegi pasir ing bagian mburi supaya katon rijik lan ora kececeran ing dalan. Dumadakan mak klilap dheweke weruh ana barang sing sajak nyolowati keblesek ing antarane pasir. Diparani didukir bareng mau wis bisa dicupuk. Pranyata wujud reca cilik dhuwure kira-kira 10 cm nggambarake wong wedok sing lungguh timpuh kembenan rambute diore tekan bangkean. Reca mau digawa saka sabangsane marmer warna ireng janges. Ukirane sing alus lan ngremit nuduhake yen sing gawe mesti pawongan sing bener-bener mumpuni. Reca mau banjur diusapi nganggo kaose bareng resik katon luwih mencorong sajak mawa perbawa. Ana rasa sajak aneh ngrembesi saka reca mau mrembet liwat ilining getih kang wusanane ngregem sarandune awake Subardi. Kaya kena hipnotis, tangane gegem kenceng mripate mencereng nyawang reca ing gegemane. Dheweke jenggirat nalika sopire obong ngajak mangkat. Reca ireng mau enggal-enggal ditresepake ing kantong katoke sing kedombrongan mudhun saka bak mburi pindah mlebu kabin ngarep jejer sopir. Ning jero truk tangane Subardi bola-bali tansah ngelus-elus reca ing jero kantong katoke. Saben nyenggol reca mau atine Subardi kumesar deg-degan kaya yen lagi senggolan karo prawan sing lagi disir. Kowe iki ngopo to di pitakone Tarsana sopire? Kawit mau kok ubek wae gek bola-bali unjal ambekan landung. Mbok ora usah kakean pikiran. Ora ana apa-apa kok, Mas. Jarakan awake dhewe iki pancen tinakdir dadi wong cilik dadi kasile nyambut gawe ya mung sithik. Kepengin kaya wong liya sing uripe kepenak ki kena-kena wae. Nanging ya aja banjur nemen-nemen kowe. Ora kok, Mas. Semaure Subardi cekak. Halah, ora usah mungkir. Pirang-pirang dina iki kowe mung denger-denger wae ngono kok. Mikir apa to? Mbok kondo wae. Ya sapa ngerti aku bisa bantu. Wong ki wis tak anggap adikku dhewe. Ternyatane awake dhewe iki anggone nyambut gawe bareng ora mung sedina, rong dina, wis tetahunan. Tenan kok, Mas, ora ana apa-apa. Ya syukur yen pancen ora ana apa-apa, mung dak elingake ya aja kekerepen lamun. Apa maneh Gunung Merapi kurang bejane bisa-bisa diampiri demit kowe. Matur nuwun, Mas. Bengine bubar mangan Subardi kandha mbokne yen arep bablas turu kanthi pawadan awake kesel lan lungkrah. Tekan jero kamar Subardi ngebrukake awake nang dhuwur dipan kaya ana sing narik panyawange tumuju meja cilik pojokan kamar. Reca cilik sing ditemu di awan mau diseleh ana dhuwur meja mau. Kena sorot lampu teplok reca mau saya katon merbawani. Mbaka sithik awa ing jero omahe Subardi kaya tambah kekes mawa perbawa sirep. Mbokne lan mbahane Subardi ora suwe uga padha mapan turu. Subardi dhewe malah wis disiki ngambah alam pangimpen. Ana konone dheweke lagi mlaku ing dalan sing panas melet. Ora ana wit-witan siji-sijiya ing sadawaning dalan. Mbun-mbunan rasane kaya arep mlethek-mletheka, gurukane garing. Arep njaluk ngombe ora ana sing bisa ditembungi. Jer nyatane pancen ora ana wong wing. Lagi nengah-nengahi ing kahanan lemes ngorong saka kaduan katon ana wong liwat payungan. Bareng wis cedhak jebul sawijining wong wedok sing menganggo cara Kejawa, payung sutra biru enom
tangane kiwa nyangking keranjang isi wowoan sing katone seger banget, malah ana botole isih omben-omben barang. Wong mau mandeg ing ngarepe Subardi, lelorone pandeng-pandengan. Wong wedok mau mesem nyawang Subardi sing lambene katon garing. "Ngelak ta, Mas?" pitakone. Subardi mau mantuk, panyawange manter tumuju keranjang sing dicangking wong wedok mau. Kala menjinge munggah mudhun, ngelak idu kemecer. "Kebeneran aku nggawa segeran, tak wene gelem to?" Sepisan maneh Subardi mung bisa mantuk. Dheweke wis orang gagas maneh wong wedok kuwi sapa, saka ngendi, arep menyang ngendi, lan apa sajak gemrapyak marang dheweke. Kamangka durung kenal, sing pikirane mung seneng merga bakal bisa nambani ngelake. "Leren kono dhisik ya, sinambi ngiyup, awake dhewe ra bisa omong-omongan," pangajake wong mau. Bareng mengko memburi, Subardi mlengong saka rumangsane dalan sing dilewati mau. Ngentak-entak blas ora ana wit siji-siji, nanging saiki kok ana wit palem sing godhonge ngrembuyung tur wohe pating grandul minginake. Lungguh slonjor semende wit sing iyup, angine midit lon-lonan, semilir isih kimbuan ngemil wowoan sing seger-seger gek dikancani wong wedok sing ayu kinyis-kinyis. Wah, Subardi rasane kaya nemu emas sak gentong ngono kae. Ing antarane omong-omongan, wong wedok mau ngaku jenenge Dewi Cemani, dene asale saka adoh banget. Dikandhanono Subardi ora bakal ngerti. "Yen tak sawang-sawang sampean sajake lagi susah, apa bener ngono, Mas?" Subardi ngiyakake lan malah banjur nyritakake apa sing lagi kedadian lan dipikirake keri-keri iki. "Oh, dadi mung bab bondo donya to? Mung bab kaya ngono kok digawe abot ta, Mas? Kuwi rak perkara sepele." Omong ngono kuwi Dewi Cemani karo mesem sajak ngentengake. "Sepele piye to? Nyatane dari wangi adus keringet saben dina nganti pirang-pirang taun, kasile ya mung bablas nyemplung kendil." "Sampean kepengin kaya canonom liyane kae?" "Ya mesti wae to, malah ora mung kepengin, aku meri padha dene tinita dadi menungso. Aku tansah ketleyek, nanging wong-wong kae kok sajake padha penak-penak." "Ya ikhtiar ta, Mas." "Ikhtiar apa maneh? Jer bisaku ya mung dadi kernet, arep dodolan ora duwe pawitan, arep nglamar gawean ya ora duwe ijazah, arep tani ora duwe sawah, ora kebon, arep apa maneh? Rak wis mentok to." Sepisan maneh Dewi Cemani mung mesem krungu panggersahe Subardi. "Yen dak rewangi supaya urip sampean rada kepenak kaya wong liyane kae, apa sampean ya gelem?" pitakone rada bisik-bisik. "Tenan apa piye?" "Ya tenan to ya, nanging apa sampean saguh nyembadani syarate?" "Lah, syarate abot apa ora?" "Perkara abot apa enteng kuwi gumantung marang rasane sing lakoni, nanging yen saka pangrasaku ya ora abot, malah kepara penak lan nyenengake." Semaure Dewi Cemani karo mesam-mesem maneh, esem sing sajak ngandhut pamrih sing jero. "Aku kok saya ora mudeng karo kondomu." "Ngene lho, Mas," celatune Dewi Cemani sinambi ngingser lungguhe saya nyedak Subardi malah kepara mepet. "Angger sampeyan gelem nuruti karepku, dak tanggung urip sampeyan bakal cepet ngalami owah-owahan, bakal kepenak, ora kedungsang-dungsang kaya wingi-wingi."
Karep sing kepiye? Dewi Cemani banjur mbisiki ing kupinge Subardi. Subardi njingkat, ora mung merga kupinge krasa risi kedamu napase Dewi Cemani sing anget-anget piye ngono kae, nanging uga merga tembunge Dewi Cemani sing nyeleneh. Ora umum piye ora disebut nyeleneh, jer kaya ngono kuwi mau lumrahe diomongake wong lanang marang wong wedok. Nanging iki kok suwalike Dewi Cemani terus terang ngajak kumpul kaya sak tataning wong bebojoan. Subardi isih mlenggong sajak kurang percaya karo apa sing wis dirungu nalika Dewi Cemani ngranggeh tangane sing banjur dielus-elus. Yen sampeyan sago lan bisa maremake rasaku, dak tanggung urip sampeyan ora suwe maneh mesti bakal mulya mubra-mubru. Tembunge Dewi Cemani lirih kanthi sorot mripat ngriyep ndudut rasa. Sajane mono ing telenging atine Subardi ana rasa sing ngajak nulak kekarepane Dewi Cemani, sing ngajak tumindak reget jejemberi, tumindak sing banget nalisir saka paugerane ngaurip, saka angger-anggere Gusti Allah, nanging arep ngendani Subardi ora kuwawa. Ing kahanan sepi sing tanpa ana wong liya maneh, ati lanange Subardi mbrontak nglumba-nglumba ora maido jejer minangka lanang normal isih enom pisan dilendati wanita ayu kinyis-kinyis gek ngrepok ngrintih njaluk dikumpuli. Tur maneh sorot mripate ngandhut prabawa sing maksa supaya kekarepane dituruti. Mula senajan ing teleng atine ana sakpletik rasa sing ngilingake yen tumindak ngono iku nerak larangane Gusti Allah, Subardi tetep nuruti kekarepane Dewi Cemani. Dolanan geni nafsu lelumban ning samudra birahi. Ing wengi iku 2 jam luwih kekarone anggone slulup ing samudra birahi. Krungu lamat-lamat adzan subuh saka musala pojok ing kampung. Subardi njur cekekal tangi saka peturon. Sekujur awake krasa lemes kabeh, balunge kaya dilolosi. Subardi isih denger-denger kelingan panjaluke Dewi Cemani. Yen Subardi kepengin sugih lan gampang rezekine, kudu nuruti penjaluke. Yen Subardi ora oleh rabi karo wanita saklumrahe lan kudu ngumpuli Dewi Cemani seminggu kaping 3. Subardi bingung antarane gelem lan ora penjaluke Dewi Cemani iku.